Iki kira-kira pas lek sing anu iki. Iki belajar. Nek rokok bendera kaget. Iki jembatan Shiratal Mustaqim nih. Jembatan Shiratal Mustaqim. Nemu cilik enteng rezeki. Cilik ukur tenaga. Nemu cilik guyang-guyu. Utang bau. Celengan wis ludes kabeh. Celengan ludes. Entek blis ludis. Bodote iki anak cilik. Harus melewati jembatan Shiratal Mustaqim. Lah kok digite? Kok ngomong awas kok. Wis, kena sikile ya pas mupang. Ngomongnya awas kok. Pasgat. Ayo. Yo jenenge Kepang Dragong ya iki. Mas Kepang Beragung. Beragung tuku. Ora tau loh, yo alah wong kok iso romen ngono. Tiba-tiba bejo.
yok ben. Melese apa melengse? Melese. Langsung pas kowe kebulan tebrumang yo iya bayar yo tapi tidak kecil lagi. Ya ini tukang nol satu ke